sadurunge jenengi wong ora klera-kleru. Nggih nyuwun ngapunten wong kula ngrumaosi wong abdi nggih mungkin klera-klerune nyuwun pangapunten. Ya, apa-apa. Ndara Antasena, kepiye? Panjenengan merepeki kalih kula menika menapa panjenengan menika mundi dawuh saking Sinun Prabu Puntadewa supados paring keterangan dhateng Petruk ndadekno pangertimu. Petruk, nggih pripun? Sejatine aku rene iki arep menehi ngerti karo kowe. Perkawis menapa? Iki mau Wa Prabu ireng dawuh karo Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja lan aku supaya balekake kowe aja nganti dibacutake anggone mboyong para pepundhen-pepundhenku ing Ngamarta. Sebabipun menapa, Ndara? Sebabe urung tan urung bakal nyemplungke jurang ingkang sangsaran marang para pepundhenku. Mula welinge wa ireng kowe kudu bali. Wah, pripun iki? Ah kepiye? Kula niki dikongkon kalih bapak minangka dadi anak niku gedhe tanggung jawabe. Nek kula wangsul mboten nderekaken Sinun Prabu Puntadewa dalasan para rayi-rayinipun mangkih kula barang wirang kados pundi aluke para kawula ing Karangabang pelatase Petruk Ki Aneng Semar dikongkon ora merantasi gawe. Aku ki jane ngeman karo kowe iki. Kowe mestine ngerti watak wantune ndaramu Kakang Gatotkaca lan Kakang Antarja. Nek muni dawuh ora dituruti kaya ngono kae. Ha nggih kula nggih ngertos. Dasare nek srogal-srogal kalih sinten mawon jane kula niku nggih wedi. Ning kepripun malih? Jane wedi. Lah kok kowe yo aneh dhewe rene. Awang susu kok ajeng jak Bagong sibuk dadi tukang cukur rambut. Gareng